besok saya mau coba ke pagi tanah Jawa entah ya tahun rong ewu buntutnya ganti di tanya Surabaya bisa gitu tiga buka dasar besok besok banyu nake bumi nake angin nake tanah geneng kaya entah ya sekti tenan kue dong karoneng kaya diarani gunung Sunan Bonang ngarani perahu. Nah di Gunung Prau lasem ya Pak. Tumbalnya saya sebagainya tanah Jawa kayak bian tanah. Jalan-jalan mati rakyat diambah menunggu. Tapi beli saya sebagain. Nanti alim ulama medunnya tanah Jawa itu berkoyos. Tapi Nabi yang terdoyo Pak, yang terdoyo itu Nabi Musa. Nabi Musa itu anaknya dari Maryam yang rondo Pak. Oke. Tapi yang Nabi Sulaiman yang terdoyo untuk Haji Gini. Oke. Nah, kados tiang Jawa itu kan terusnya mboten nglampahi poso, mboten nglampahi sholat. Ini Muslim kan enten poso ini, enten sholat. Ya, padha wae. Wong ini kyo Senin Kemis yo wis pokoke nek garapane koyo aku wage lagi tak lakoni. Ini niku wajib Bang nggih. Wajib. Berarti nek munggu iki kangge. Kurang Senin Kemis yo yo ono niku anu poso Senin Kemis. Anggone dite. Nggih. Lah mulane nek salat Id nggih. Salat Id bodho nek salat Id Pak ya. Nggih. Iku kan salat pitir iku 7 rakaat. Pitu rakaat. Ada pitu rakaat. Ya, loro karo pitu, pitu iki loro karo pitu ya songo. Songo iki. Lah iya nyolati awak dhewe. Nuku baban sawo. Nggih, nggih. Berarti sedoyo niku nek diotak-atik tetep tenggene angka songo, Mbak nggih. Oh iya, tapi nek ning awakmu ya pitu lah. Monggo kaji ngubengi kok pitu kok. Ngat, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, semua satu loh itu. Itu Pak. Okay. Balung, sumsum, daging, kulit, darah putih, darah bang rambut itu. Terus jeruane, terus mesin motor ini. Kembang gedang, ati, usus, ginjal, jantung, paru-paru loh itu. Itu. Terus mbak kiai nak pidato, weh besar gak ngelakoni kene, weh besar mati nak iso ngirat rambut tem dadi pitu, muni ngono pak? Nggih. Rambut sak mene kok ngirat dadi pitu sapa? Ya terus nek Musa aku tak bantah. Pripun mbah ngoten? Tunggal wite seje babakane. Tunggal wite seje babakane. Iya. Ya tunggal wite ya rambut. Nek medun sithik nek apa alis. Nggih. Loro, telu idep. Nggih. Papat brengos. Lima jenggot. Ana mujune kelek ambek iki. Itu. Dadi barang pitu awakmu tok nang kabeh, Pak. Nggih, nggih. Yo aku ditong ngene iki nek menyalahi fakta. Mbak Dharma dihukum, wesh, ngomongnya akeh, itu macam-macam. Tapi tak dihukum kenyataan, Pak. Enggak nyata, Pak. Cerita antara keadaan, bukti. Enggak. Soalnya kan empun-empun terbukti, Pak. Empun nyata, itu. Alimu lama, Pak, ya. Enggak. Nek sulat, nek salam bar. Nolem ini ngalor. Kayaknya nopo, Mbak, kok ngalir? Jemuan lho, niku jemuan nek nang. Oh, ngoten nggih. Kidul setu. Nek 6 kali 7 mboten 15. Nggih. Walikane 51 mang. Lah nggih, Mbah. Kan wong jane rumus awur Jawa, Pak. Terus e wau kan Gusti Allah niku kan sampun ten kene badane manungsa piyambak nggih. Tapi yo manjinge yo ning kadang waiku tiyang dungu kok mesti ngeten Mbah. Heh. Nek dungu pripun Mbah ngoten niku? Ya mandane kudu ngur. Dewe-dewe aku. Nggih.
Mbah, jenengan enggal-enggal niki enten wisik napa Mbah terkait kahanan dunia niki? Wisik napa nggih masalah kuburane niki, Pak. Napa badhe wonten goro-goro male? Napa badhe goro-goro ten nggri wiji, Pak. Mbah sampe mantuk saged. Sinten bener, Pak. Jaman Lapindo dibelek baja sak menawa kewek bobol kok. Buka dasar Lapindo, Pak. 2005. Kula pun dawuh Bapak Guru kula. Besok saya mau subahke pagelaran Jawa entek taun 2000. Buntute ganjeng ditani men Surabaya isa kidul. Digawe buka dasar besok. Bakal banjir lumpur banget rambune panas dayane. 2005 bodo Lapindo bar kabeh. Nggih, berarti nek wonten panjenengan sadurunge sampun angsal. Wah, murid kula nek suro men kula tetani karek ngenteni. Nah, niki bujing-bujing ngajeng niki badhe wonten apa mbah tinggal, Pak? Ngribi iki mengko nek jan bapak guru kula ngeten. Besok banyu nageh, bumi nageh, angin nageh. Banyu nageh, bumi nageh, geni nageh. Ampun, Pak. Banyu nageh, Pak. Banyu nageh nggih. Bumi nageh. Bumi nageh. Angine yo nageh. Angine nageh. Jadi ngarane angin cara nerang angkatan udara yo nerang. Nggih. Sing bumi iku angkatan darat. Nggih nyerang. Angkatan laut segara mumbul tsunami. Nggih. Iki mulane yo muga-muga darah nggonmu aja ngomong sok ben. Kinten-kinten tasik dangu napa mboten mbah niku kan ngeten iki. Kinten-kinten tasik dangu napa mboten. Wis mulai ngene iki cara kobra penyicilan ya, Pak. Eh Pandegelang ilang, Pandegelang. Nggih. Jakarta. Sak iki Banten. Longsor wis mulai ambang. Nggih. Sakniki kadang niku mbah wonten daerah nek sak jek jomblek niku kan mboten nate banjir nggih. Sakniki nggih murung-murung nggih banjir ngeten niku. Kan kuatah mbak kejadian-kejadian ngonten iku sak niki. Nah, kados kula winane ten niku Tuban nggih. Wonten gempa nggih, Pak. Jenengan nggih kraos dugi mriki, Mbak. Kula teng griya kilen ajeng tebas-tebas sik awakku genak ku mlaku ketuturan iki. Lah mantu kula teng mriki bantu jahit nang jenengan kraos, Mbak. Kursine diyot. Sing kraos ngene iki kula sing kula nyebut awakku lho mlaku dejer-dejer. Lah mal mopo Mbak Lindu? Iya. Lindu kula kursi kula lungo teng iki kada diyot. Tapi aneh, Pak. Sing temen bali. Nggih. Nggih telepon anak bali. Bali ketanane buan to. Padahal jane nek ten ngene Jawa sisih lor niku kan mboten ngarah kenging gempa mangkin, tapi kan kenging nopo kok tiba-tiba muncul wonten gempa. Tuban niku aman, Pak. Nom. Aman, Mbah. Aman soalnya. Pripun, Mbah, kok saged aman ngene? Lah jamane sejarah Sunan Bonang Batan Kresna Bukong niku. Kalae kan sumur bom. Sumur segoro niku. Nggih. Kalae kan cangkriman. Mohon tetere tetere Bonang ana watu kaya layar prau iki kan bala-balan padha kak nang kalae. Ya watu ning kaya layar, tokne ngarani watu tokne Sunan Bonang ngarani watu kono ngarani layar. Dadi watu layar Bonang lasem. Nah, terus Sambukong intine ya tegdo ya perahu kaprahe mlakune banyu tokno daratan. Nah, perahu iso munggah tanah geneng kae. Encen ya sekti tenan kowe diunggahno ning kae. Diarani gunung, Sunan Bonang ngarani perahu. Nah di gunung perahu lasem ya, Pak. Sing gunung pas lo perahu leren iku praune Sambukong. Nggih, nggih. Bak kalae karo bentuban. Nggih. Mergo gawe sumur wali ku mang gawe sumur ning tengah segara. Kaprahe banyu laut asin to ora? Yo asin. Nek umpama aku gawe sumur ning tengah segara gak asin, tetep asin. Andene ra asin aku terima kalah karo kebalik. Balik ning negara Cempo jan. Ambu negara Cina. Terus niki, Mbah. Sejatosipun danyangi tanah Jawa niku sinten, Mbah? Walah danyang niku janji
daerah dan Danyang. Danyang. Ini tanah Jawa, Mbak. Khususnya tanah Jawa ini, Mbak. Tanah Jawa ini bumi pedanyangan, Mbak. Mulanya ngilani Danyang, ngomongnya berdoa selamat. Ada ritual-ritual dihilangi, wah, rusak. Kadang kulo mikirin itu nih, Mbak. Tanah Jawa ini kan terusnya kan sampun ditumbali, nggih. Tapi kok iya nalika kok bencana kok nggih ten Jawa terus ngoten niku Mbak. Kadang kulo mikire dugi ngoten, Mbak. Lah mari pagere luas kok. Pagere saya subaker kan 2000 abad. Sampun telas niku berarti. Entek, mulane 2000 bodone pindho kan niku guru kowe ngendi kondisi. Tumbale saya subaker tanah Jawa nggih biyen tanah jalan-jalan mati rakyat diambah menungso. Tapi beli sah subakir nanti alim ulama medunya tanah Jawa itu berkoyo sama tumbaliku. Jadi saya subakir ini megawe ini mau mageri tanah-tanah yang gawat-gawat ya. Saya subakir. Terus? Nah, dipasang pagari dipasang. Gotoro bangunan gorong paku bumi. Oke. Di Gunung Semeru. Dan Semeru. Gunung Semeru ini longsor kabeh kok. Aku pagari entek. Aku punya Gunung Semeru. Sejatosipun sinten Mbah ngenten iki nek ngerusak kados tumbal tentara Jawa niki. Sing ngerusak tatanan ten Jawa niki nek mutul panjenengan sinten sejatosipun. Napa tiang-tiang saking Arab niku? Lah iya ngilangi adat-adat iki lho Pak. Adat-adat iki wong kono ndak ono duwe sapi nek dibanjak iku Pak gak ono. Nggih. Lumajang niku Semeru kan hak Lumajang. Nggih. Tapi kita miturut panjenengan, Mbah. Tatanan Jawa ini sakit bangkit malin apa mboten nggih? Ya, besok nambah wis padang lagi balik mewah sih bangkit. Mbah. Wis rusak lagi eling. Nggih. Tapi sak derenge bangkit mesti wonten goro-goro nggih niki. Mesti nggih. Mesti mbeto tumbal tiang kathah niki ketingali. Nah, saya subakir penggalane mung magri zaman, Pak. Saya subakir. Nggih. Mulane yang aku ngarani nek kanjen Nabi iku kanggo lamake manusa ning awake dhewe-dhewe kae iso nganggo apa ora. Saiki kanjen Nabi Muhammad iku dhewe ning kandhutan urung lahir wae mulane nganti saiki alim ulama kudune ngurusi anak yatim piatu iku mergo kanjen Nabi Muhammad anak yatim, Pak. Oh, anak yatim. Mboten nggih. Dhewe urung lahir, Pak. Ndungkap apa meltek dia kandhut Aminah 7. Bapake mati. Umure kan cekak. Sayyid Abdullah iku mati ini umur 75. Dan anake Nabi Muhammad iku 53 mati. Ya kok angkatane Nabi. Dek umur 36 diangkat Nabi. Nggih. Nah. Terus 36 iku kan diwalik kan dadi 53. Nggih. Mati. Mengko diwalik wis. Bar digelar ing donya. Digawe diwalik angkane diwalik 53 walikane 36. Nggih. Rimpang wis gak ning alam kene, ning alam dalahan. Nggih. Nah niku nek dijumblang nggih, 9 malih nggih. 36. 3 nggih. Piye nek Pak kemerdekaane 9 dirangkut. Nggih, Pancasila nggih 9, Pak. Pancasila ya songo. Majapahit nggih songo. Mulane mulai saiki ngene, Pak. Kowe daram Tuban. Ya ono wong Tuban sing biasa wong biasa mboten ngembeto ngaten iki. Nggih, pripun. Niku kok saged dados kandang wali umume liya-liya. Lah iya lah. Tuban iki lho. Mereka ngene Tuban uripe pira? Gangsal. Nah, kayak takon aku lagi deh aku. Nggak ronggawe songo, bodoh karo. Kemerdekaan 45. Islam ya songo. Di peringgalan di dewi huruf iku. Jadi nek iku isa. Nggih. M iku maghrib. L iku luhur. A iku asa. Tapi yang nyisa. Wong Islam iku limo. Lah wong Tuban iku urang paham. Nggih.
Dan saya ketupan jam pinten mangkat ya, jam kali, jam kali, Mbah. Tiang 6.